kae? Ono wong nangis. Tidane iki. Ngapa yu kok nangis nang kono kiri kok iki? Sedih. Lah sedih kenapa? Patah hati. Alah patah hati zaman kok ini kok patah hati barang to. Ayo Darmi sak bojo. Dibojo karo Joko Gento. Aku ya seneng karo Joko Gento. Ya wis patah hati bunuh diri lah. Aduh, wis ora usah bunuh diri. Nek masalah Gento kuwi gampang. Kowe urusane karo aku. Aku jaluk tolong lah. Dari Darmi aja bojo karo Joko Gento. Wis yo pokoke nek masalah Joko Gento sampean ora usah kuwatir. Tak bantu sak rampungnya, aku ngerti Jo. Iya tenang ngerti. Kowe ngapusi. Wis penting wani piro. Ya aku dene sak mene iki. Tenan iki. Temenan. Iki urusane tekan ndi aku kok. Sing penting ya Darmi aja karo Joko Gento. Oke, bosku. Tenang ya. Cair iki. Pokoknya rasa khawatir urusan Gento. Wis suwe dadi rondo apa ora bosen? Dadi rondo seprono seprene ngono kuwi. Janjane ana Tik. Calana sing tak senengi wong kene wae. Siji apa loro? Ya siji, masa loro. Ya kan padha-padha rondo ngono lho, siji edan. Lambemu ya golek dhewe lah. Goleki kadal siji minggat ning ndi, goleki ra ketemu-ketemu. Kanca karo kae ketoke sing kena dijak bebrayan kok ya ora ketemu. Alah. Apa ya sebalas ning apa ya mungkin Gento sebalas. Wong bocah kae keset, tapi nek ora ketemu cah siji kae. Ngelmu kadalku ora muncul. Kudu tak goleki. Ya aku goleke to siji. Ya aku wis dadi rondo suwi. Ya padha-padha dengan payune. Saiki aku tak bojo dhisik wae. Sesuk kepenak ra kepenak tak critani. Bojo karo sapa itu Ayu Darmi? Joko Gento. Joko Gento? Heeh. Kancane kliwon kae. Iya, emang kenapa? Sing tukang apa? Maling, tukang utangan ngono kuwi. Ya karang seneng ki kepiye meneh Tik. Tapi ya aja to karo Joko Gento kuwi sing utangan kae. Ya karang wis seneng ya ra apa-apa keke wis seneng ra apa-apa lah. Temenan kae aja. Lah kenapa toh? Ya kan tukang malingan kuwi mau, tukang utangan kuwi to. Aja lah. Ora apa-apa lah. Aja. Karang wis seneng. Aja. Ya wis yu, karang ora bojo karo Joko Gento, aku tak pamit mulih, muga-muga ning dalan oleh jodoh. Ya tak dongak-dongake Tik, muga-muga sira oleh jojo. Ning aja Joko Gento lho. Sajane wong lanang tak senenge Joko Gento nek kok disenengi Darmi asem. Ya wis lah. Tak dongake kanca siji kae gek ndang oleh jodoh sing gagahe kaya Joko Gento. Apa kae? Ono wong nangis. Tidane iki. Ngapa yu kok nangis nang kono kiri kok iki? Sedih. Lah sedih kenapa? Patah hati. Alah patah hati zaman kok ini kok patah hati barang to. Ayo Darmi sak bojo. Dibojo karo Joko Gento. Aku ya seneng karo Joko Gento. Ya wis patah hati bunuh diri lah. Aduh, wis ora usah bunuh diri. Nek masalah Gento kuwi gampang. Kowe urusane karo aku. Aku jaluk tolong lah. Dari Darmi aja bojo karo Joko Gento. Wis yo pokoke nek masalah Joko Gento sampean ora usah kuwatir.
tak bantu sak rampungnya. Aku ngerti, Jo. Iya, tenang ngerti. Kowe ngapusi. Ini sing penting wani piro. Ya aku dene sak meneh iki. Tenang iki. Demenan. Iki urusane tekan dia aku kok. Sing penting Ya dari aja karo Joko Gento. oke, bosku. Tenang ya. Cair iki. Pokoknya rasa khawatir urusan Gendo karo Darmi tak rampung gitu lagi Rasto. Dadi bojone. Oke? Saiki sini kok rasa sedih. Ndang bali istirahat engko tak kabari. Ya wes sing ngejek iki yo ngapusi tenan. Iya tenan yu. Beres. Oke. Akal bulus metu. Duit bulus. Wis pokoke piye-piye. Nek akal kadal iki tetep ngrejekeni. Cair. Wah, iki peluang apik iki. Joko Gento bojo karo Darmi. Aku bakal iso nunut ngopi udut gratis ning warung Darmi. Wis, mosok bodho Yuwati dibus tak tompo. Kadal. Ya jeru ya berarti ya. Walah lah kayak bocah. Lek. Ayo goreng di. Tuh. Ngapa to? Nongkrong mikiran nang kene parkirmu. Napa to? Penting. Mau to. Iki masalah Kene lho. perkopian. Ndang. Aku. Wis ayo. Napa to? Penting duit ra. Ayo. Dite sapa? Demi masa depan hidup Ade. Piye to? Kopi gratis, udut gratis, mada gratis. Ayo. Aku perasaane ra enak iki. Napa to? Manut. Malah aku. Sama manut aku penak. Malah. Ning ndi to? Ayo Rono. Masa depan dhewe kudu dipikirke iki. Lah piye? Wis Napa pokoke to? ayo melu. Piye? Wis. Lah napa to? Ha iki masa depane dhewe. Ngopi gratis madang. Wis ono. Lah melu ra? Iki dite sapa iki wis duit. Wis pokoke. Wis napa to, Wan? Wan. Weh, halo yu. Berhasil apa rek? Beres. Tenane. Lah wis to, jamin karo aku iki. Wah, apes iki ketemu Yuwa. Ya yu. Berhasil beres. Ini ada liwati mesti. Wis tak rasa seru-seru. Sing penting iki mangan gratis. Tersuwun ya Wan bantuane pasien jos. Ya oke, siap yu. Beres. Napa to? Aku susahnya kalau Kliwon. Bisa bayar. Wan, ngopo iki? Wan, Ayo ke melu. ngopo iki? Wes urusan karo Kliwon. Lopo iki to? Wan, piye iki? Urusane, Wan. Gawe Mas Joko Gento. Yu. Ah, aja ngalamun to. Joko Gento yu. Kenapa? Joko Gento digomplayu Kenapa Yuwati. Joko Gento kenapa? Digomplayu Yuwati nang embung. Alah, Joko Gento kae calonku. Lah kok digawa kenapa? Yuwati seneng karo Joko Gento yo. Lah kok iso? Alah, aku yo ora ngerti. Ayo wae ayo kowe dadi bojoku. Lah nyapa to? Liwang kok digugu. Wis kowe dadi bojoku. Lah ya nyapa? Iki bojo kok dipeksa kaya wedhus kadak kawinke. Kok calon bojoku? Beres yu. Siap. Kanggo riko apa sing ora wis. Demi kanca yu. Tak bantu ning wani pira. Aku seneng karo kowe. Sampeyan cukup. Ora cukup yu. Wis pokoke ndang tak kondisikan aku tak mlayu nang embung saiki. Tak urusane Joko Gento. Tenan lho. Ya wis, mlayu sik ya. Ya. Lati, sira kok tega temen nek kon ti kon kurang kepriwe ti lati. Aku rada suwe wis ora oleh jodoh mbok tekung. Jangkrik kowe ya ti. Nek sing bojo karo sampean iku kliwon sing mbok bayar. Ngene iki aku korban kuat. Dial iki. Jangkrik bocah iku wis. Motone katarak kliwon. Kopi yuk. Yuk kopi. Loh sampean kok nangis? Ono apa? Pak Lurah, nasibku Pak Loh, Lurah. enten apa to? Pak Lurah, Joko Gento Pak Loh, Lurah. Joko Gento apa, Mbak? Joko Gento digawa kabur ati. Lah emangnya Joko Gento apa nih sampean?
calon bojoku. Loh, Jawa Genduk cah palingan kae. Mbok liyane kae to, Mbak. Sing darep-arep Jawa Genduk ki apa? Wis kadung cinta Pak Lurah karo Pak Joko Genduk. Mergane ngopo? Wis abot pokoke abot. Wis. Lah, kok jenengan wau ngendika kok turene digawa kanca liyane apa piye kok malah sampean nganti tangisan kuwi mau? Digawa Mbak Ati. Ati rondo kae. Heeh, Pak Lurah. Walah, berarti iki rebutan rondo iki Jawa Genduk iki. Wis duwe apa cah kae iki kaya rebutan ngene iki. Wargaku kabeh meneh. Wis. Aku wis abot Pak Lurah. Abot kenang apa to, Mbak? Abot Pak Lurah wis kadung utange akeh mbek aku. Oh, mergo le seneng iki utang to karo jenengan. Berarti jenengan arek bojoro Mas Genduk kuwi. Iya Pak Lurah. Walah, lho saiki bocah ning ndi? Digawa Mbak Ati nang Embung Pagelang kono kae lho, Pak. Padha-padha rondo kok ya rebutan Genduk wis tak paranen aku wae. Wis sampean nang warung, aku tak parane nang embung kono Bagelen ya. Nang endi maneh yu? Yo ora patut rebukan ning kene. Rebukan apa maneh? Bagelen sudah jadi saksi. Saksi apa maneh iki lho? Aku Ya, gak saksi. ngapo-ngapo yu. Aku ki mung korban kadale kliwon. Wes bayar kliwon. Lah nyapa kliwon tok bayar. Bayar dadi bojoku ora dadi bojo Yu Darmi. Ala jabang bayi iki to perkarane. Aja semaput nang kene to, Mas. Hah? Jangan semaput nang kene. Aja semaput nang kene. Gentoke malah Aja semaput nang mesum kene. nang ngono iki. Aja semaput nang kene to, Mas. Ampun tenan bocah siji kae. Wis sampean nang omah wae, aku tak parane Mas Jawa Genduk kono. Ya, Mbak ya. Wis tak Ya parane. Pak, ya Pak, matur nuwun Pak. Ya. Sik, Mbak. Ya. Ono Pak Lurah sok Agung iki. Lurahe preman iki. Won. Awak ngomong Won. Won, aku arep takon. Nggih, Pak. Won, Nggih, Pak. aku arep takon. Oh, nggih, terus putih. Aku mau ketemu Mbak Darmi Nggih. di warung. Lah, Mbak Darmi nangisi Jawa Genduk jare digawa Mbak Ati. Oh, lah Melayu ning- niku. Leres. Lah pripun? Kula sumerep ten embung. Lah, Tasih do mesum, Pak. ning embung. Nggih. Waduh. Nambung ndi, Won? Ten Embung Bagelen, Pak. Lah berarti ning kene iki. Lah Wong nggih. ning kene iki. Wonten mriku, Pak? Walah Genduk iki. Wis tak parane. Kene iki nggo tempat rekreasi bocah-bocah, Nggih, Pak. nggo mancing. Enak nggo refreshing. Wonten mriku, Pak, mau. Wah. Iki embung iki tempat nggo rekreasi, nggone nyaman, lah malah nggo tempat mesum. Wis aku tetep sing ra trimo Won. Tetep kudu ketemu aku Jawa Genduk. Oh, lah nggih, Pak. Kudu ki diberesi. Nggih, Pak. Iki kudu diberesi tenan iki lho, Won. Tenan kowe kudu melu aku kowe. Nggih, monggo. Serah bener iki. Mriku, Pak. Asik jangan mriku, Pak. masalah, Mriku, Pak. Oh, kae to. Ayo parane wae. Bocah yo parane. Adal. Wah, wis. Tong iki kliwon iki. Ya. Rak kancaku iki. Ngapusi aku. Tuh. Iya, Loh, Pak. sampean iki kepiye? Mesum, Pak. Lho, Jarene iki sampean wis duwe hubungan karo Mbak Darmi. Lah kok saiki malah karo Mbak Atik iki piye? Mesum niki. Wis to. Nek nang kene iki ora oleh nggo mesum, Mas. Iki mau kepiye kejadiane? Kok Mbak Darmi nangis? Jarene wis cerak terus sampean. Mbak Darmi le cerita sampean di go Mbak Atik sing bener sik endi iki? kula niku ora ngerti apa-apa, Pak. Terus yang kene ngopo mau turun-turun ayo. Tetep mesum, Pak. Oh, jangkrik kewan iki korban. Wis ngene wis, ra mangkake alasan sampean melu aku. Ayo, melu aku. Wis melu aku kabeh.
Senggon kene iki nggo reaksi malah nggo mesum. Ayo melu aku. Ayo, Pak Kliwon. Ayo. Kok dereke Pak, ndang mlayu Pak. Yo. Cuk. Mulane iki nang tempat wisata aja digo mesu. Maling lah. Kalau nak kata sepon rakyat. 3 2 1. Karwa ati rondo kae. Walah, berarti rebutan rondo iki Jawa Kendho iki. Wis duwe apa cah kae iki kaya rebutan ngene iki. Wargaku kabeh meneh. Wis. Tetep ngeboti Jawa Kendho kuwi ya. Aku kepiye to?